Suwarsana palenggan ulun iki titah ulun Pujangkara titah Mercapada kadang Pandhawa utukake Ngamarta. Menang kakekku ya eling-eling nepno rasamuning nanging dadi penggalihmu minta nugrahi Bathara ing akurya loro kanthi teken barang kang tekun linambaran ati suci titah ulun Pujangkara. Mengkono nang kakekku saka kasane menang kakekku. Titika langgane iki kita kang bisa nampa tumurung wahyu katentreman eling-eling sira kali temindak teken tekun jalaran wong teken bakal tekan wong gawe bakal nganggo nandur bakal ngunduh mapan kita mapan ana madyaning pertawan grojogan 1000 ayo jalaran kita kang besok iso nukulake wijining ratu tanah Jawa ora ana liya kejaba titah ulun Pujangkara Bilawa ya Bimasena ya Werkudara besok mula kang saka iku ya ayo aja nganti kesuwen kita kang kuat nampa wahyuning katentreman siji wahyu jayaning rat tembung wahyu jayaning rat besok ana perang gedhe perang agung Baratayuda Jaya binangun kita kang bisa nyirnakake ambek angkara murka Budi Candala wahyu tejaning rat sira bakal mawa teja mawa sorot ora ngemungake jeneng kita luwih-luwih Praja Ngamarta saindenging Nuswantara kanan kiring desa Tambak Sela pinaringa ayem-ayem tata titi tentrem nirbaya nirwikara adoh kodha pangrencana cinaket ing kanugrahan katentreman Narapraja sak kawulane ana tetembungan rakyat sak prangkate iso pinaringan bagya mulya nirsambikala. Mangkono titah ulun Pujangkara Bilawa kajaba kang saka iku wahyuning ratu besok kita kang bisa andarbeni kina dadya penerusing laku ya kita wayah kita Ngamarta ya wayah kita Pandhawa mula kang saka iku Bilawa aja nganti kesuwen ayo samengko kanugrahan wahyu tejaning rat jayaning rat tampanana pinaka wahyuning katentreman wahyuning kamulyan kang mapan ana negara Ngamarta besok Bilawa yen kaya mangkono tak esti menangakeku daya-daya nepno rasana penggalihmu kacariyotan kala semanten Dian Bilawa sajegep saluku juga nganyangen babahan Nawira sajuga kang denesti arsa mandeng pucuking grana ing kono penggalihnya namung sak mrica ginugut rikala semanten ing mriku tansah pikantuk kanugrahan kang sinebut kumening wahyu katentreman ya wahyuning kamulyan ya wahyuning keselamatan ing kono biar padhang rina lan wingitan ana prabedane rikala semana